Cuma koyo nti hukum. Aku iki nyawang Kang Gareng wis mumplas banget lho. Biasane Kang Gareng iki teko gagah. Lah saiki kok siut menyesuaikan. Kaya pincuk pecel. Sing raciut piye? Lah piye, Mas? Wong masalah menumpuk terus malah iki sambatan jagong. Kek jagong sisan. Kek cek koncorengan sisan. Aku mbok kon ngopo? Ya menghibur toh, menghibur dek aku iki bayar. Kupingmu apa ora krungu? Piye? Aku rene iki jagong kok tekan kene suguh apa-apa wae urung kok kon. Piye toh Gus iki danane mepet apa piye? Mas, Mas Gareng. Ah? Yang bagian ngurusi konco-konco Darmati senenono Darmati. Darmati. Wah, kowe salah masang tim sukses kok Darmati. Piye? Kuwi ngatur keluargane dhewe ruwet kok. Kleru nek iki kleru. Wis. Sik nadian kesel kaya ngopo ning iso memulihkan stamina ku nyawang kekompakane kanca-kanca seniman Wonogiri. Alhamdulillah. Tepuk tangan luar biasa. Nadian wis pirang-pirang dina awan wengi digembleng sekan palelah. Alhamdulillah padha karo duweni ndarbeni Wonogiri sukses sampeyan nuwun. Iki malah nek kabar, kabare apa? Baragus duwe gawe. Delok meneh sambatan. Nggone sapa? Jumadi kelakon payu rabi. Eh! Ora, gek bojone iki ya wong. Loh, ya wong. Masa? Halo, sayang. Lah piye Darmat asi Jumadi iki golek sing normal ora iso. Lah iya to. Golek kaya ngono jare sing resikone setitik ngantek modar ora meteng jare. Lah iya toh, aku mau kan takok ya wong ternyata kok ndur wong ngeserudu. Iya iya le, heeh. Lah ya ngono, dadi tim regen ki ya ngono. Masih teko ya suguh wedang. Diceluk sik to Mas, diceluk sik to Mas. Diceluk sik to Mas. Piye? Darmati celuk sik to. Darmati, Darmati. Gah kono nganggo gonku kok anggar tak celuk ngono ndun ngono kok. Penyanyine mbotrok. Ya. Badak. Si loro telu. Wah, wayu-wayu kabeh. Nyuwun ngapunten nggih, jenenge wong sambatan. Ngantek sing kisut ya dipermak. Sapa? Simbah. Jane wis ora layak tampil. Ning wong jenenge sambatan. Melu kanca ngantek rai kisute di lah tak tekoni raimu kok kisut ora Mas iki tak wiru jane. Mula di Mas Tejo ya aja gelatimu. Sahur sa. Aja sahur. Aja larati. Ono barang kisut kok ya kok cedake to Kang Gare. Ya barang pupure iki ning ya lumayan ngene iki. Arep mbok dulit kok. Lah ya sik kersa to, Kong. Lumayan. Lah iki pacarku sing pertama kali. Heeh. Katutan karo iki manak siji nek ndase kae. Mas, Mas Gareng. Apa? Lah kan Kakung iki senengane yang mirip-mirip to. Mbak Bobi kan mirip karo Ibu Umi. Mbak Yuadi. Iya, bisa kero. Gini. Anggareng, ya gini loh. Bu Umi. Cabang bayi. Bu, menawi badhe pipis, olahipun wonten wingking. Nggih lho. Pancen iki barang-barang langka sedaya, Bu, sing sowan mriki. Coba barang langkane kae. Endi? Alah idolane Jumadi. Oh, santai to. Ndak bengi wis, ndak bengi iki rekane Jumadi iki kon bebekke anu nganggo bebe ning ora iso. Kon nulis ke aku. Anu neng gone Santi. Lewat depan apa belakang ngono kuwi. Ora aku mau ki pengen takok tenanan lho Mas Gareng. Apa? Aku bebar kok kene kan jujuk lapangan to mambengi. Bener. Kae sing nek mburi panggung ya Santi kuwi to. Kandhani. Lah wis ngepleh-pleh ngono. Lah kae bar nggo rombongan ya kok. Jarene iki ngemuni ngene iki Mas, Mas yoga-yoga 15 lho Mas. Kek aku kabeh sing kasar siji maine. Sapa? Jumat. Jare kasar banget maine. Rodok dilus ngono kuwi ya. Ya San, Santi Laura. Santi Laura dipersilahkan. Paswan. Ayo Jum, semangat Jum. Thank you.
pun Mas Gareng? Saka Pak Lurah Bogel. Pak Lurah Bogel. Sak Lurah Bogel sapa? Sak kidule tempat pentas parade iki mono wong kesripan. Engko kanca-kanca ya nyuwun sengkuyungane. Layat berarti. Ora tetep-tetep dijak diadakan ning anu engko tetep rada di anu kanca-kanca nyuwun sengkuyungane rada cak-cek-cak-cek enten kesripan sak kidule lapangan. Iki mau malah dadi golekan. Lah mayite durung ketemu. Nek mayite ketemu arep didusi repot banget. Lah piye? Lah jarike sing arep nggo tutup nggo santi iki. Wong edan sembrono iki. Ora tak kira ki mayite arep didusi iki kira-kira mlayu-mlayu ngono. Mbok rada dikawati kene ra bendul ngene iki. Bendul ki bendul. Coba bayi. Selamat iki lho. Ora. Kuwi mau ki mesti awetane lho Mas. Halo. Kowe iki lho nek ngomong-ngomong ki aku karo Jumati wong kenang ndek bengi karo kowe no kok. Bojomu turuke terus kowe nusul aku no kok. Ngomong-ngomong aku karo Jumati. Meneng wae. Adem yo. Mulane ora seneng lapangan. Jan idepe piye kaya sepet kuwari model. Nganggo di mbok tato bareng. Santi, burine iki cengelok ditato iki lak ngerti iki. Cengelok ditato. Ora, gambar geni. Apa lho, Kang? barang palsu. Tenanan lho, Mas. Lho, barang palsu to. Lah barang tak duduk iki lah kok mlorot diunjukke. Ora mau tak dumukke tenane sik to, San. Tenanan kok. Tenan. Iki mong krungu suarane wis beda. Nek barang palsu ki beda. Tak kandhani, tak kandhani. Nek palsu ki suarane ngene iki. Oh, nek asli Bobby. Ayah izin sama ayah dulu. Ayo, di sana tuh. Alah, kayak iki ora ayah, kayak keamanan lapangan. Keamanan lapangan. Turu kubutan karpet. Lah kok esok-esok karang taruna nyapu iki wah apa bojone Bobby kok wah. Ya amanan aku. Lapangan. Yo anu nyoba nyanyi apa karo Santi kanca-kanca paspon. Ya. Monggo luar biasa. Apa? Ya nyanyi apa? Nyanyi apa? Piye to? Mbok kandhani apa to ndek bengi tek ganas men. Sing galak iki main nining wae mergo nining pas terus-terusan ya. Kowe aja galak-galak. Iki ya terus-terusan. Metu ngendi? Hai samune jare terus-terusan metu ngendi? Alah. Sragen Kang Galeng. Apa? Sragen ya. Sragenan. Anu, apa kae jenenge? Loro asmara. Iya. Yeah.